Seorang petani begitu kaget saat melihat kondisi kebun jagungnya telah hancur. Videonya pun tersebar di media sosial dan menjadi viral. Kelakuane Salah wong satunya ngetril diunggah oleh lur, akun kaya Instagram ngene iki piye lur? @romansa_sopir_truk pada Jagongku arek Senin njleput 29 lur. November 2021. Terlihat Niki terus dalam aku video gak yo kondisi rugi. tanaman jagung yang sudah rusak dan Lapor tampak yang sapa tercabut ngene dari iki tanah. penake. Mirisnya, Wong tanaman ngetril ke jagung rumah aku tersebut ya wong masih nampak begitu cetha-cetha, baru. Ngetril di kebunnya orang, ora tulis kok wong akun cilik-cilik ya wong @romansa_sopir_truk. sugih-sugih. Terdengar suara perekam video yang diduga Lah pemilik kok kebun tolahe begitu kaya kesal ngene iki melihat piye lur? kondisi jagungnya. Kelakuane wong ngetril lur, kaya ngene iki piye lur? Jagongku arek njleput lur. Ini terus aku gak yo rugi. Lapor yang sapa ngene iki penake. Wong ngetril ke rumah aku ya wong cetha-cetha. Ora kok wong cilik-cilik ya wong sugih-sugih. Lah kok tolahe kaya ngene iki piye lur?